Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tak kasih info lur. Nah, di lapangan Karang Bener lur. Ono panggung ngadeg neh lur iki, bar pasar malam iki terus ono hiburan apa neh iki lur. Nah, iki pokoke 76 silaturahmi ngono ya lur. Ono MCPR, nah, MCPR Miken Yolanda namun-namuni ta apa iki lur. Pokoke kanggo sesuk Setu di lapangan Desa Karang Bener 27 Juni 2026 jam 11 berarti siang ya lur. Iki wis disiap-siapno lur. Pada malam kali ini di hari Jumat ya lur, saya sampai lapangan Karang Bener lagi. Nah iya lur, ono apa itu silaturahmi happy ya 76 iki ono truk-truk ning kono lur, terus diparkirno iki pintu masuke ning kono iki Gapura Karang Bener. Nah iki lur suasanane ngene iki lur, ambek cek sepil rono mengarep ya lur. Apa ya jangan konser apa dangdut gitu. Nah ini kita lapangan lagi siap-siap iki ono tenda kanggo sound system iki ya lho. Nah ini iki lho truk muat sound system atau lightingnya. Nah ini cuma truknya wae lho ngene. Truknya lho. Yang penting happy kaya lho. Panggungnya racing hari unggah itu lagi pasang lampu-lampu. Nah ini gini. Sebab mendekat. Nah ini lagi tukang panggung dekor lighting yang penting happy 76 iki lur. Peteng ya lho, lagi siap-siap no soalnya bengi adem nyiap-nyiap no nih. Kono 76 iki kanggo happy. Nah, iki padha lagi dipasangi lampu dilisi. Nah, iki truk-truke iki mobil iki ning kene. Nah, iki ana persiapan apa nih iki kanggo lampu iki padha lho. Memberi slot peteng. Nah, iki racing sound system iki. Nah, band-band iki kanggo musik ya lho, berarti orkes ya lho. Tak ketok lho, serba hitam soalnya. Sebab sepil ke sini. Ya, sudah delok iki tenang. Nah, iki mburi panggung ngene iki lho, Pak. Lagi dipasang brikete. Ada brikete. Soalnya kanggo sesuk awan iki, siap-siap no iki. Beri panggung, kalau tenda stand wakai. Wah meriah iki, bar pasar malam, semono konser lah, orkes lah, dangdut iki. Iki mobil. Apa iki ngop acarane iki? Acarane Makan-makan. masing-masing. Iki engko sesuk bengi apa sesuk awan nih? Sesuk awan ono, sesuk bengi ono. Kanggo umum. Maksudnya iki apa jenenge? Konser tandangdut ta apa? Konser. Konser ya. Pokoknya bengi awan ngasih bengi ya. Wah, marem ya. Nah, ini pokoknya ngene iki, yang penting happy ya. Tanggapna STS lek jus. Nah, iki sing ning lapangan Karang Bener bar pasar malam terus yang penting happy ya Rek. Junam. Sesuk ae, sesuk. Masuk umum kok.
lagi siap no yo. Selalu rame no yo ndelok iki. Stand-stane wae udah. Tenda-tenda nih. Truk ya. Iki kanggo kabel brikete. Iki kanggo tenda-tenda iki. Yo omah lho padha karo. Pak. Nah, iki stand kanggo sound system. Nah, iki truke ya lho. Pas padang diuluri kabel kok. Penampakannya sebelum dimulai ini kita sepil-sepil loh. Rame iki kok lho. Tambah bengi tambah rame padang. Iki lho. Lagi disiapno kok. Ya wis ngono ae lho iku lah info yang berada di Desa Karangbener. Nyapat bae Kabupaten Kudus. Nah, ono konser iki lho. Yang penting happy. Kanggo sesuk awan ngasih bengi jare lur. Sokle. Ya lur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.